Gonmu ra selen. Ha isih siji meneh. Ayo Mas. Gonmu ra selen. Gonmu ra selen. Lah kan ora ono selen. Gonmu ra selen. Ora. Lah aku ora takon gonmu. Berarti aku pinter. Ya sik tak takon iki tangan apa? Tanganku. Sing iki Tanganku. Padha. iki sikil apa? Sikilku. Sing iki? Sikilku. Oh. Apa weruhmu sikil meja? Iki sikile sapa? Sikilku. Iki sikile sapa? Sikil Harno. Ah beda. Beda. Lah kok ngemek beda kok. Ayo beda. Manut sing muni. Manut sing muni. Wah, hampir iki mau. Hampir ngundang pemadam kebakaran iki mau. Aku sok takon kene cedak ora pemadam kebakaran iki. Alah guyang banyu mawon pun padam mriki. Yo. Sokoro bisa nyawang gunung desa ati rejo dene ora matur nuwun Mas Harno, Lek Duwer, Om Marsono, Om Jumari, nggih. Sedaya ingkang sampun anu ngubur monggo mandhap. Wis tuwa-tuwa. Sedaya namung kagem raketing pas Leres Mas, nggih. pas derekan antar kanca seni. Leres. Pandonga kula kagem panjenengan ugi tansah kuncara anjing. Sami donga donga Mas, pangestu Amin ya rabbal alamin. Semoga Mas Jati menjadi dalang yang benar-benar sejati. Nggih. Tiruwa bapak nek arep pinter. Ya. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi baltatun to ibaton ngono. Aris dia Aris. Mas Aris, ampun mandhap priye Mas Aris ditimbali Mas Jati. Jari dangdut monggo. Yes. Ki seretake mugi-mugi tansah paringi rahayu wilujeng nir ing sampe kala kalis ing bebaya. Sembah nuwun, nggih nggih. Anakku lanang Jati sing tak jajang-jajang pinter enak sukses. Matur sembah nuwun Pak, nggih berkahipun. Sembah nuwun berkahipun Pak. Iki Mas Tono arep nembang Aris mau di Aris. Mas Aris. Dangdut. Tak jual karo Mbak Nining kowe. Karo Mbak Nining Suwandi. Pengendariku RRI. Wah siap nggih, Pak Tono. Nggih. Ayo. Mas Aris, nuwun semonggo. Sebelah mriki Mas Aris. Pripun Mas? Awakmu arep nyanyi dangdut yo mumpung ana Mbak Nining yo rawuh. Mawon le Mas. Hah? Jane niki wonten maestro dangdut. Lho jarine sampeanmu dangdut. Bang, Mbak Nining arep nganu di Bali. Disawati Duel karo Mbak Aris. Nining, monggo. Wis Monggo Mbak Nining rawuhipun. Mbak Nining sepone nganggo nggone bungkek. Alah jarine mengko meneh. Mbak Nining Suwanti, nuwun semonggo. Ayo Kek. Nganggo keyboardmu Kek. Guneke Kek. Wis lagune apa urung tekan kok. Ya sing nganggo nganu sik sepot tok. Pun. Wis tekan ya wis. Niki mau dispoti kalih gluduk niki. Ya. Iki betoket napa saking senam napa pundi niki? Riko. Ya rasa macam-macam karo aku. Boten macam-macam. Jenengan niku bos kula. Nah. Nggih, dawuh bos niki Bos. Nggih. Kono ki rasa nganu Mas Bagi. Pripun? Kowe ngelingono jaman semono kono. Lho. Kono ngetengi anake wong to kae gara-gara kang mau tek mumet sirahe. Lah ngetengi anak wong apa ya ngetengi anak celeng ya anak wong. Bener apa ora? Mau bengi bar Kono ki nasto. gantian. Lho yo iki wis tak ning ati aku tekan kene iki wis ikhlas lho. Ngono. Heeh. Mau lak yo geguyonan. Oh ngono. Apa mbak aku kurang dedit panjang. Lho. Ya. Angge Sugeng Dalu Mak Cange. Sugeng Dalu Mbak Yukunine. Dek Jati. Mau bengi bar kepayon ning ndi Semarang Barat ya, Mbak? Ora to. Ndi to? Sampangan. Pedurungan. Sampangan. Kok lali pedurungan. Semarang Barat atau Sampangan to? Semarang Barat. Oh, beda to. Dereke Pak Kesdi. Mau bengi wayangan wakih kayak nyeneng dia seneng. Jenengan payu tak pundi wae dalu Mas. Aku ning omah. Oh ning omah. Mesake men jenengan iki. Nggih, aduh ya Allah alhamdulillah Atur kepanggih dawuh. kalian niki.